Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitabah Riyadhur Rabihin bi ma'rifati ma'ani Riyadhus Shalihin. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Kangge sederek-sederek ingkang paring sedekah menika mugi-mugi Allah paring lintu ingkang sak langkung kathah. Maringi slamet saking balak wabah musibah. Sehat waras lahir batinipun, saya gangsar jembar rezekinipun, kasembatan panyuwunanipun, kacekapan hajat-hajatipun, bejo slamet dunya akhiratipun. Amin. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin. Ya Rabbal Alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadis nomor ngan Aisyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyata saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha anan nabiyya sak temene utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendikane Kanjeng Nabi asiwaku utawi siwakan iku madharatun iso nyucekake utawa iso bersihke lil fami kedue mulut, mardhatun tur iso nekake ridho lirabi kedue pangeran. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa An-Nasai Imam An-Nasai wa Ibnu Khuzaimah lan Ibnu Khuzaimah fi sahihihi ing dalem sahih Ibnu Khuzaimah bi asanida kelawan pira-pira sanad sahihatin kang sahih. Jeneng Nabi paring pangendika sing jenenge siwakan. Terus engko pengembangan nomba saka siwakan niku sikatan. Niku padha mengkarek nglempengke karo benerke niat. Mula angger jenengan sikatan nika niate siwakan, nekake ganjaran dunya akhirat. Ning nek niate sikatan tok ya mung oleh sikatan tok. Kamangka siwakan termasuk engko terus sikatan barang niku iso ngresike mulut. Logis masuk akal gitu, wong niate sikatan rak ya ngresiki mulut to ya. Sikatan niku iso ngresiki mulut. Saka selilit, saka kuman, saka bakteri. Saka rereget-reregete mulut. Disikat utawa disiwak resik. Tur iso nekake karidane pangeran. Allah marai ridho. Lah sing nggon nekake ridane pangeran iki
Niki mengke jenengan nek sikatan nika ning ati bismillah nawaitu siwaka sunatan lillah ditangala. Ning ati ana sejo niat nindakake sunat ora ming sekedar rutinitas sing tanpa ana niate ana krenteke ora kok ya kudu ana ijab kabule. Ya wong Jawa ki dienggo le muni wong Jawa ki jawabe ya dijawab. Nawaitu siwaka sunata lillahi ta'ala ning ati. Arab kok ra iso ngono kuwi ya niat ingsun siwakan utawa niat ingsun sikatan sunat krana Allah ngono. Sunat krana Allah, sunate sing dawuhke Kanjeng Nabi. Ben ben nekake ganjaran akhirat nekake ridane Gusti Allah ngono lho. Iso nekake ridane Allah. Ning nek kursi sikatan tok kaya biasane kae. Wis pokoke sikatan ngresiki cangkem ngono ya oleh kuwi tok. Ora oleh ridane Allah lho, artine ganjaran akhirat ra kecekel lho iki nggo. Karena ganjaran iki teko ya ming jumbuh karo niate kok ya. Simpel kok wong ibadah niku simpel. Bisa niat sing bener ping pindhone realisasi ming ngono kuwi. Niate bener, prakteke nyata, wis dadi ibadah ora usah muluk-muluk. Ibadah iki kesandung kesampar kuwi dialap. Ben dadi celengan ngamal soleh. Urip rasa aneh-aneh. Wa zakara lan nutur sapa Al-Bukhari Imam Bukhari rahimahullah fi sahihihi ing dalem sahih Imam Bukhari. Hadzal hadisa ing ikilah hadis taklikon. Kelawan taklik. Kelawan diguang sanate. Bisi ghatin utawa kelawan tembung bahasa jazmin kang mantep. Nenggon hadise Imam Bukhari ngono nganggo sahih belionya ana taklikon ana sing diguang utawa ana sing digantungake nganggo tembung bahasa sing mantep. Faqala mongko ngendika sapa Imam Bukhari ngendikane waqalat lan ngendika sapa Ngaisatu Dewi Ngaisyah radhiyallahu ta'ala anha ngono. Iwaqalat ngendika ora wangan Ngaisyata ora ning waqalat Ngaisyata. Iki ming rentetan tembung hadis. Ana sing wangan Ngaisyata, ana sing waqalat Ngaisyata. Wa an Abi Hurairah ta saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu ani Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendikane Kanjeng Nabi al fitratu utawi bebersih utawi resik-resik sesuci iku khamsun ana 5. Au khamsun utawa lafate utawi 5 perkara iku minal fitrati saking bebersih utawa setengah saking bebersih. Nirupane al khitanu sing nomor 1 khitan tetak. Tetak niku bagian saka fitrah. Bagian saka sesuci bebersih. Wong ora tetak niku mengke nek cara fikih rukun utawa fardune adus gede niku loro. Nomor 1 niat,
Nomor loro ngratake banyu ana ing dalem sak kabehane nggauta awak. Adus gedhe niku kudu nawaitul husla lirafngil hadasil akbar krana ngilangi hadas gedhe. Fardholillahi ta'ala bar niku jebul ngratake banyu ana ing dalem sak kabehane nggauta awak. Lah wong ra tetak nika bagian kemaluan ketutup. Wong ra tetak nika ketutup. Sing ketutup sing jero nika nek ora teles adus gedene ora sah. Karena ora teles. Diadus gedene ora sah nika. Mula terus sing paling rada ditekankan go wong muslim niku nek wong muslim kudu tetak, kudu khitan nek ya. Tutupe nika disigar terus disilake. Lah ya wong tetak iki ngono kuwi kok ya. Ngopo sampean guyang-guyu kaya dong. Ora dong kok guyang-guyu. Proses tetak kan ora dong. Agi sing dong kuwi meneng wae kok. Jadi proses tetak nika disigar. Mula nek mbiyen dadak nganggo gunting. Disigar terus disilake. Terus digathokke, dibuntel ben sambung. Lah gara-gara disilake nika sing jero terus kebuka, nek nggo adus gedhe iso teles. Sing ora tetak nika gandeng kulupe nutupi, nek nggo adus gedhe ora sah wong jerone ora teles. Bisa niku secara fikih ping pindhone nalika kulup nika ketutup, jerone nika nggo ampiran rereget. Marai gampang kena lelara. Sing ora tetak-tetak niku mula iki nek ana sing durung tetak segera lho. Wah, karepmu adus gedene ora tau sah. Wah ya guntinge wis ra tedas, saiki nggo laser ora nggo gunting. Saiki nek tetak iki wis ora nganggo gunting, wis ora nganggo peso kok ya. Wis modern, mbok aku wis ra ngerti prosese. Wis ra tau ndelok. Nek mbiyen nggo gunting petok-tek silake, gathoke buntel, engko lara abuh. Nek mbiyen kae ndak esuk dipepe. Slengetke ning watu. Ben cepet garing, cepet mari kuwi nek mbiyen. Kowe tenan ora tetak niku resiko fikih marai rusak ngibadahe karena adus gedene ora sah. Resiko kesehatan kulup nika mengke nyinggahke berbagai macam kotoran-kotoran, marai kena penyakit, marai kena lelara. Khitan. Wal istighdadu. Sing nomor loro istighdad. Istighdad. Istighdad niku nyukur wulu anu. Apa kuwi? Wulu apa? Apa ya, Mas? Apa? Kempung ya. Wulu kempung ya. Apa sing nggo tafsir kuwi apa? Wulu kempung ya. Nyukur wulu.
Nyaosi undangan. Ngaturaken undangan. Bapak Ibu jamaah ngaji mangke dalu bakda Isya. Dimangke dalu bakda Isya jam 8 tekan jam 9. Kaaturan tindak ngaji wonten Masjid Al-Muna Gowokan. Mangke dalu jam 8 tekan jam 9. Kaaturan tindak ngaji ten Masjid Al-Muna Gowokan Dukuh Sabda Dadi. Kitab sing dibahas kitab Ngukudulijen. Kitabe Ngukudulijen. Bahasane ngrembug hak dan kewajiban suami istri. Kewajibane suami apa, kewajibane istri apa niku mengke dibahas ngrika. Mula sing dorong tek dong mangkat. Kaya kakung putri mengke sedaya kasuwun tindak mrika. Mangke dalu jam 8 tekan jam 9 Masjid Al-Muna Gowokan ngarep SMK Sabda Dadi. Awit saking sedaya pengurus saha takmir ngaturaken matur nuwun. Apa iki istighdad kelek wae? Ora ngono. Istighdad nyukur istighdad wulu kempung utawa nyukur aku ki arep omong ora kepenak. Nek dilumpati maneman. Karena anak niki jan penting banget. Ning le omong, le angel le omong. Wamangka kudu diaturna wong iki penting tenan. Iki 5 perkara bagian saka sesuci, bagian saka bebersih, manfaate gede banget. Sing nomor 1 tetak, sing nomor 2 nyukur rambut kemaluan. Wis rada halus iki. Rada halus. Nyukur rambut kemaluan. Wis tak haluske lho iki. Konek kasar ndak kae, mburi kae, wah. Ngonekke aku sak karepe dhewe. Ndi sing lemuni kasar, ndi sing lemuni saru. Kita alus iki, nek ngantek jenengan ra paham karo rambut kemaluan wis rasah ngaji wae. Kae dicukur kuwi bagian saka bebersih. Cukur kok malah ana sing dikelabang barang wae lha iki. Wong raduang iki. Dicukur. Rambut kemaluan iki dicukur sing resik. Ya minimal cendhake aja ngantek dawa. Minimal cendhake. Sing lanang-lanang kuwi aja ngantek riwok-riwok. Minimal cendhake. Pinggirane dibentuk sungu banteng. Wes kuwi wedang suwe-suwe. Nek dibahas ming saya bubrah iki kok kaya. Pokoke nyukur wulu kemaluan, nyukur rambut kemaluan, wis kabeh dong nek ra dong bangeten. Nek ana sing ngomong
Kula ora duwe kok Pak, rasa omong nek ora duwe. Wong iki nyukur iki mestine sing duwe kok. Nek ora duwe ora rasa omong kok. Mosok ora duwe ora mungkin. Wong kabeh wong mesti duwe kok. Kabeh wong mesti duwe dicukur. Tuku silet gul. Sing nomor 3 wa taklimul adfari, sing nomor 3 wa taklimul adfari. Ngetok kuku. Wah nek niki cetha ngetok kuku. Cawe dek-dek iki gak tekno sing rada nom-nom. Ngetok kuku lah kok saiki malah pasang kuku. Wah tenan, Pak. Oh dek-dek saiki mah ditambahi kukune. Templek ndure gak digawe lincip. Oh lincip dawi kae rupane coklat-coklat meling-meling kae. Iki malah kaya singa. Bahaya lho, ibu-ibu, nek bapak-bapak aman. Wis nek kon nyeleneh-nyeleneh wis ora model bapak-bapak. Mosok ya kaya jenengan pasang kuku ki arep ngraut sapa? Kowe nek wong wedok-wedok tenan. Kuku niku do dawa-dawa ternyata ditambahi dipasangi. Niku mungkin nek nggo adus gedhe rasa lho masalahe kuku asli ketindian to niku. Kuku asline ketindian. Nek niki ketindian. Ketindian kuku palsu niku. Sehingga nek nggo adus gedhe ora sah. Masalahe ditumpangi terus dawi wae. Nggih larang ngeten niku iki jebule larang. Kuku siji pira ngono nek 10. Walah. Gak suwene pol. Suwene pol ngeterke jam 7 esuk ngono le rampung kok jam 4 sore. Wah tenan pasang kuku suwe gak nggo atus gedhe rasa. Mula sing wedok-wedok kuwi gak tekno ora ming asal-asal pengen tampilan kaya selebritis, pengen tampilan kaya wong-wong ahli dunia sing memang pingine ming glamoring donya tapi ora tau ngugem-ugemi paugeran syariate agama, ora tau nderek karo fikih agama. Rasa pasang kuku. Mencetha gaweane we umbah-umbah kok. Luas do protol kukune. Urip iki ora kok arep nggo tampilan, tapi urip niku arep nggo ngibadah. Tampilane merejeng, tampilane bening, tampilane halus, tapi nek kur keset wis ora ana atline, ora ana manfaate. Dumeh tampilane bening, dumeh tampilane merejeng, glamur kae. Ngopo-ngopo gemang, ngopo-ngopo wegah. Akhire sing tandang sing lanang ra yo mesake sing lanang to. Asa-asa sing lanang, umbah-umbah sing lanang. Methiki kacang sing lanang. Ngoncaki brambang bawang sing lanang. Nyambel sing lanang. Sing wedok metangkreng ming karek ngemplok. Mesake kula nek ngeten niku. Sing lanang yo manut wae ming teko diumuki le bening. Diumuki le merejeng. Alah marahi ngopo. Dina rong dina kuat ning nek tetaunan ambyar. Tetaunan yo ambyar kaya nek ngono kuwi. Ming kabeh bubrah ternyata le bening nika kukune pasangan. Rambute tambahan. Asline cendak ditambahi niku lho disambung niku lho. Rambute tambahan wis. Irunge rada mancung cilik kae sontek silikon. Raine le putih nika teko dipemutih kae. Ternyata le putih ming raine tok, jebul liyane wis ra putih.
Wah kok ngono ki ora tepat. Karena urip ki ora arep nggo tampilan, urip niku arep nggo ibadah. Dadi urip apa wae niku bismillah tandang niate nggo ibadah nyelengi ngamal soleh. Wis ngeten niku. Ngomah piring gelas endok teng kledher ya wis disai rasah bek-bekan, rasah kowe-kowenan. Iki pokoke arep tak dadekke celengan ngamal soleh ngono wae. Karo malaikat dicatet, raqib sing nyatet asah ngono. Buar kuwi kok ya sandbangan teng klambruk. Ya nang lincak, ya nang bangku, ya nang kamar tamu. Dikuki, dikumbahi. Ngamal soleh meneh, raqib meneh nyatet, umbah. Lah sing dicatet iki kuwi kok ya sing sesuk iso bedakke kita, sing sesuk iso nekake ganjaran gedhe iki kok ngono kuwi. Nek kula seneng nggih program urip ngalap keapian mbuh cilik, mbuh sedengan, mbuh gedhe, mbuh setitik, mbuh akeh tak alap pokoke. Iki wis kudu ngono kuwi wis ra mikir piye-piye, tapi pikirane niku pokoke nyelengi ngamal soleh niku wae. Seneng ngeten niku. Neng tembi kae liwat ana sing nyebrangke kae nek saka wetan kudu ngekeki, mesake kok ya. Nek ora disebrangke wele liwat angel e. Kudu ngekeki. Wingi ya jam 1 terus-teruse setengah 1 ya, jam 12:04. Bar dhuwur lah pokoke. Arep ngisi pengajian neng rumah makan Sindon. Panti Asuhan Bina Siwi Sendang Sari Pajangan. Sing ngenengke pengajian iku pengurus Panti Asuhan Bina Siwi Sendang Sari Pajangan ngenengke neng rumah makan Sindon. Jadi jembatan niku maju titik jembatan Sindon terus ngidul sithik mlebun ngetan kae. Udan-udan ning tembi ngono ki ana sing nyebrangke. Wis udan-udan nek ya mesake banget to. Kula kei 5.000 lah mesake. Mesake jauh. Langsung karo bengok kae kok. Nuwun bos, siap aku ya ngono kuwi. 5.000 langsung bos. Langsung bos. Nah sing 2.000 ya nuwun, ning ngono kuwi mingen. Beda ya. Yakin beda. Sing 1.000 2.000 nuwun. Utawa ora omong wis ya terus prat-prit kae mingen. Aku lho mesake le udan, wah udane. Mesake tan gelem nyebrangke iki matur nuwun tenan sih. Kayak kula dhewe ya mikir iki raqib nyatet 5.000. Ya lumayan banget toh, dialap. Kaya keten iku dialap. Ngibadah tok, yakin ngibadah tok. Wis rasah ketunggul gatekke kahanane wong liya apik apa elek sakarepmu, rasah ketungkul tandange wong liya arep tandang apa-apa sakarepe kono kok ya. Awake dhewe iki ketungkul awake dhewe. Pendak jemuah esuk apa awan, apa malam jemuah nek wiruh nika ngethoki kuku niku termasuk sunat. Pendak jemuah. Ketokane kuku dirapekke, dicendhake men ranggo ampiran reget-reget. Ketoke sepele banget ning niku bagian saka sunah. Nekake ridane Allah Kanjeng Nabi seneng. Kangelane sepira? Kamangka sakniki saranane ya wis lengkap, ora nggo gunting, ora nggo lading. Nek mbiyen nek simbok-simbok kae ora nggo lading nang pawon kae. Bar nggo ngirisi brambang lombok nggo ngethoki kuku. Nek mbiyen ngaten niku, kamangka kukune iki bar nggo cewok. Wah, lah undet-undetan iki.
Wis kuku bar nggo cewek diketok nggo ladinge bar nggo ngirisi Lombok Brambang. Saiki ketokan kuku sak abrek-abrek. DM ana, Superindo ana, sak nggon-nggon alat tulis ana. Wong adol ketokan kuku niku. Tak tuku ketokan kuku nggo nindakake sunahe Kanjeng Nabi. Nalika jenengan nglafatke tak tuku ketokan kuku nggo nindakake sunahe Kanjeng Nabi. Le tuku le cucul wis dadi ibadah. Sampun regane kae ming 6.000. Sing apik kuwi 6.000 iki sing apik, sing gedhi wae. Nek sing cilik kae ya separone. Ngetoki kuku, wah apik tenan iki. Wa natful ibti lan bubuti wulu kelek. Termasuk bebersih lagi niku mbubuti wulu kelek. Dirungokke mbubuti. Boleh lah beda lho, ngethok nyukur mbubuti niku prakteke beda. Ngethok nyukur mbubuti, nek ngethok ya ngethok nggo gunting, nyukur ya nganggo kerok. Lah nek mbubuti nggo tangan. Beda kok ya nek kelek iki sunate le ngresiki dibubuti. Lha mbok siji po ya arep sak ombyok. Ora mutu. Mbubuti dhewe sak ombyok. Jebol sak kulit-kulite. Mbok sita alon-alon kuwi iso dadi ibadah. Mbok sita. Karo merem-merem kae lho. Angger mak jedit meringis kae. Iya. Wangun kae. Angger mak jedit meringis wangun. Waqasus saribi lan gunting bringos. Sing nomor 5 gunting bringos. Gunting ki ana kalane nyendhake, nek sing seneng ngingu ya ana kalane ngrapekke dirata. Nek sing seneng ngingu, nek sing cendak ya dicendhake nek dawa kae. Ora kok bringos kok nyrodok ndono, nyrodok rene. Saking dawane ngono angger nggo mangan ager-ager mesti ana sing mampir. Ager-ager iki mesti ana sing mampir ning bringos. Wes angger nggo mangan sing bangsa teles. Nggo ngombe susu ngono brengose rada putih-putih kena. Ya dicukur, maksude dicukur niku dirapekno, dirata. Nek gedawan rada ora penak dicendhake, men rada keren. Insyaallah rek ya sawangane barang wangun to. Niki ya sing do dibrengos-brengos kuwi. Wong salong ya ora tukul. Wong brengos itu anugerah sih yo en. Pisan marai iso nglakoni kesunatan, ping pindhone kadang wong ki nek dibrengos ya rada rada tambah ganteng titik. Rada tambah ganteng. Rada wangu. Dibrengos iki. Wong wedok-wedok kae ya salang sok ana sing ngomong, aku ki nek brengosmu rada dawa ngono kuwi seneng jile muni ngono ki ya ana teh. Ana sing ngomong ngono kuwi. Mbok sing marai seneng apa kok nek rada dawa seneng. Paling le nyrodok-nyrodok ta gitu. Mbok menawa lho ya. Cetha nggih, jenengan ming karek tandang 5 niki tandange kepenu enting ibadah gede. Wis ra mikir piye-piye ming karek temandang. Pisan resik-resik nek sing wong lanang-lanang sak umur-umur pisan jenenge tetakan. Mula tuwa kae sing rung tetak kok ndak selak telat kuwi penting tenan.
Ora apa-apa rasa isin. Neng bogem kono. Tetak. Sing nomor loro nyukur rambut kemaluan. Sing nomor telu ngetok kuku. Sing nomor papat jabuti wulu kelek. Sing nomor 5 ngetok bringos. Wis karek praktek. Bagiane sing wedok ya ana, bagiane sing lanang ya ana iki. Nek bringos kuwi ndeke wong lanang, tetak ndeke wong lanang, nek liyane kabeh iso. Kur karek praktek kula wanti-wanti rasah ikut-ikutan gaul nyambung kuku ndak nggo adus ora sah. Terus rasah reka-reka. Kaya jenengan ki disambung kaya ora mundhak apik tangane ta omong. Marahi ngopo? Tetep wagu. Wis ngono kuwi bae. Malah ngapal-ngapal ngono kuwi apik banget kok. Wo, nggo ngeplak sing lanang ki langsung pipine sembret tak omong. Malah apik. Jam pira iki? Oh niki wae wong wis kliwat 10. Dasare ya udan kok. Nggih ta, 6:10 ta? Niki Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Dadosna ati kita ati ingkang ikhlas. Ati ingkang sabar. Ati ingkang tansah qanaah nrimo. Tebihna ati kita saking ati ingkang drengki, ati ingkang iri, ati ingkang ujub, ati ingkang boten saged nampi kodhok lan peparing-peparing panjenengan. Ya Allah, paringana kita nugraha sehat waras lahir batinipun, manfaat faedah dunia akhiratipun. Paringana pitulungan saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ngibadah ya Allah. Paringana kita ya Allah rezeki ingkang saya gangsar jembar barokah. Dadosna urip kita urip ingkang semeleh ayem tentrem. Anak putu soleh soleha. Selamat saking balak wabah musibah. Dipun gampilaken sedaya perkawis lan urusanipun ya Allah. Dipun cekapi hajat-hajatipun ya Allah. Dipun paringi derajat pungkasan ingkang husnul khotimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.